ngertos adikku Gento ki jan sembrono tenan. Kok pek wae karo aku ki kepiti ya to adikku Gento. Adikku Gento sembrono tenan karo Mbak Yune pek do. Maksude iki kepiye aku jan ora mudeng tenan. Gento. Ya Allah. Aduh. Ngantek rengges tenan anggonku mlayu-mlayu dioyak-oyak adikku. Gento tenan. Nyuwun pangapunten. Panjenengan menika sinten? Saking pundi badhe tidak pundi? Iki si takon karaku. Enje. Oh. Bloko suto. Ning lan aja kaget ya lagi. Boten. Iki aduh saka Trenggalek. Ya putra Kanjeng Rama Trenggalek. Iki Raden Subroto. Oh. Nyuwun pangapunten Raden. Kula mboten mangertos menawi panjenengan menika putra bupati saking Trenggalek. Nyuwun pangapunten injih. Tak jauh priksa. Putra Trenggalek iki nalika semana. Nek iki ketemuan ana ing paing ngalas ngene lan ana dalan kene iki tak kira aku ya kudu pangeran Trenggalek. Injih. Ya mung padha-padha wong lumahku tumeka ning papan kene. Sebalike aku bakal takon, kowe iki sapa to? Kula menika namung lare dusun. Kula menika namung lare saking dusun, anakipun Warok Suramenggala. Jagat Pramudita. Jagat kuasa saking Bathara. Jebul jagat iki tan kena kinira. Ing atase Putra Warok. Lho. Kula lak nyeling. Kula niku tiyang dusun. Ora. Sandang pengange nggih awon. Lho, aku mung gumun kok. Kula nggih mboten ayu, kula lingsem kaliyan panjenengan, Den. Ngono. Saiki aku takon meneh. Injih. Lah kok kowe mlayu-mlayu nabrak-nabrak bengok-bengok genta-gento iki ana perkara apa to? Nggih lara-larahipun mekaten, Den. Rikala semanten bapak kula menika badhe ngawontenaken tasyakuran. Kula didhawuhi blanja kalian bapak kula. Kula didherekke kalih Gento adik kula nanging dugi mergi kula di mek mriki terus dirayu-rayu ajeng pekjo kula mboten ngertos pekjo niku napa. Ora sampai mongko pinggiran kae jurang. Tujune lah kowe iki nabrak aku. Lah nek rono kae kowe tak jegur jurang sapa sing kelangan? Lah wong kula niku kalih adik kula nggih tunggal kandhong kok pekjo nggih kula mboten ngertos. Saumpama kowe iki tresno kan ora dadi ngopot lho. Nggih mboten. Piye? Ngene. Sejatine iki ming padha. Nek kowe mlayu-mlayu doyak Gento, mung tekaku kene iki ya mergo ngoncati Kabupaten Trenggalek. Nalika semono aku iki arep dipacangake karo si Suminten. Putrane Warok Gunasta ing Siman. Nanging semono wong tuwa ora sak rembug. Dumadakan teko-teko iki calon didhawuhake. Kang mongko Subroto iku nate wanuh marang Suminten. Pati peksa aku nolak sing dawuh Kanjeng Rama, teko semono paring duka aku ditundung saka ing Trenggalek. Lah iki banjur aku bakal lumaku menyang endi? Mangkeh rumiyin, mangkeh rumiyin.
Panjenengan wau ngendika badhe dipun pacangaken kalian Suminten. Iya. Loh, Suminten menika adik kula. Lah kok dipacangake kalian jenengan lan jenengan kok mboten kersa adik kula Suminten menika Sulistya ing warna. Lah kok mboten kersa? Ngono ya. Wong jejojohan iki lak mestine paling ora-orane ya kudu sak pejaga. Injih. Nanging sak batik natik wae aku kudu tau ketemu karo si Suminten. Lah, Suminten iki kaya ngapa? Lan sepira? Si Subrata iki gurung tau pethuk. Apa teko aku kudu nanjuhake tresna? Lho. Ning ora jeneng aneh. Samono aku ya ditujokake karo si Suminten. Nolak babar pisan nganti aku gedayan-daran ditundung karo Kanjeng Rama. Ning bareng aku iki ana dalan ketemu si putrane Kakang Menggolo, ya Cempluk Wajah. Rumangsaku kok atiku runtuh. Nanging piye to iki? Aku bakal ngendikake apa iya? Nek Cempluk Wajah ki padha sak juga marang aku sing tak karepake. Iki aku rasane sak kadang saupama ndawa-ndawa tibaning kuwi padha wae. Injih. Piye? Kula lingsem Den. Oh iya. Yo. Nek ngono pancen dadi bejane Subrata. Wis saka Trenggalek ditundhu. Bareng ketemu bocah wadon wae ngantek aku ngemis-ngemis katresnan bebasan ora ditanggapi. Saya nambahi gedebling rasane atiku. Duh. Dur aku kudu kepiye? Kepiye? Kepiye Cempluk? Kang kadulu rerencan melati malela katonton rina wengi among dadi Iki impen. oh iki tak kira gewara gek karo pek ban jentik manis kae ya. Kira-kira kudu. Pekuntone pantes digoleki. Dununge wong bagus ingkang waweh wuyung. Sadadosipun kula menika lingsem dhateng panjenengan Raden. Nanging kados pundi manah kula menika sakjroning kepanggihan wonten ing mriki rasipun mboten kanten-kantenan Raden. Nek sajane iki ning tibane padha ta iki. Napa injih? Oh iya.
Oh, jeblane wing padha. Ning padha-padha wedine ngene to. Injih. Lah. Ya. Duh wong ayu. Ati pang suti ngati. Aduh, mak ces rasane atiku. Aja lelewah tindak ira ya wong ayu angayani ya bapak ya wong ayu angayani nginang rata wong lanang ki nawe apa berandang yo nyedak to. Kula ling Masa? sekalian panjenengan Raden. Rewangi medeng-deng malah ngadoh. Ah. Berandang mantul mantul neng dhuwur kasur. Lah nek sing mentul-mentul nang dhuwur kasur ki apa? Hah? Hah? Napa nggih? Hah? Dia jeblok. Napa kula mboten mangertos Raden? Ora tanggap. Karo karepku to. Boten. Oh, tak enteni. Nek siramu ora tanggap karo iki pasemonku mau, ya pun kakang sabar kok. Ngenteni. Injih. Nah. Saiki ngene. Iki tak bacotake. Kabeh iki mau wis padha nibake katresnan antarané aku kalawan siramu. Nanging wektu dina iki upama slira tak ajak kondur ing Trenggalek. Tak kira Trenggalek iki durung tentrem. Mesine Kanjeng Rama durung gelem nampa sak kondurku. Waleh-waleh apa? Injih Raden. Waleh-waleh apa? Cempluk. Kados pundi? Nek aku titip awak nang nggone desamu, nang nggone wong tuamu, apa kira-kira wong tuamu lan sinamu ya semadya? Jaman saiki. Lah priagung kok arep nunut nang gone sing wedok ki kepiye ta iki? Lah, yo saiki aku kudu kok nang endi? Kok nang tengah sas kaya ngene? Raden, menawi bapak kula pikanto injih mboten napa-napa nanging menawi mboten ngeparengaken injih pripun mboten pareng. Abot itu. Abot bakal nggonku nyangkan parani. Mongko aku badan sak foto ora kanca ora rewang. Malah saiki nemu rewang lu angel ora jamak. Yo kepiye aku? Hah? Napa monggo sareng-sareng. Lah mbaya ngono. Entuk to? Nggih mangke menawi bapak kula ngeparengaken kula nggih sarujuk Raden. Ya sayo. Ora kesuwen ya. Sebab ngene. Mau ketemu wong dalan iki kok ora ana apa-apa. Aku ya selak. Wah. Upama to tak kandhake iki kira-kira ora merayogani. Wis, ngono wae yen bakune sirawu entuk aku saguh. Engko. Injih,
Monggo kula dherekaken Raden, monggo monggo. Kae sapa? Iya iya. Jiko sedek. Jiko sapa? Anyaran. Wah, tenan Di. Ora ngira ning desa kene. Iki ketoprakan. Mbah Mudin nanggap ketoprak. Lakone Suminten Edian. Wah, Mudin tuwa ya sepetakilan deh. Tenan. Wah, tenan. Iki mau ngene Di. Aku wis gayeng wong aku ki wadoh saka Siman. Kon desa Siman rene. Wah, lah ngerti ku bintang tamu ini ki lurahe blongkol kari-kari putune ki masuk angin. Iki mau ngebel. Ngene Di. Sing penting kontene bolo-bolo iki. Wong Semarang. Ngene Di. Wong bejo-bejane wong ki ora kaya Warok Siman Gunaseca. Ing atase Pangeran ing Trenggalek. Lho bar iki Subrata. Bar iki njoran kemetu. Nek diceluk saka kono. Kuwi ternyata tresno karo anak wedok ya ponakmu si Suminten. Nanging sakwise Siman ki masang blegetepe janur kuning lan sak piturute kuwi dicabarake sing dadi serike Warok Gunaseca kuwi ya kuwi ing atase Adipating Trenggalek ora berbudi kaya ngono.
Oh, ngene. Lah kok ora dituthuk? Iki bener apa ora, Pak? Dewa makane. Kudune nuthuk bola-bali ana lek Budi Semarang kuwi ya. Tuthuke menang kae. Ora dituthuk, Lek. Iki mau krungu kepiye, Pak? Ngene, Nduk. Suminten Sahayu. Iki ngene. Yo waleh-waleh nek nasibe bapakmu kuwi Warok Siman karo Lek Surabentro saka Bedali. Lha iki lekmu yo gara-gara lekmu kuwi nasibe bapakmu ki klengerno. Lah tak rewangi aku ora mangan ora turu supaya nek ajate iso lancar. Ngene tak kandhani. Wis ora usah bingung pancen yen to jatuh kramane kowe kuwi dudu Pangeran Subrata. Golek wong gembongan ki akeh. Apa ya aku kuat nandang? Kuwi lho kaos abang kuwi lho, kaos abang. Oh, kuwi tenan kuwi. 17 cm kuwi. Wis ngene, Nduk. Cetane kowe diwurungake, Nduk. Wis ora usah dadi ati. Diwurungake kowe, Nduk. Aku ya kuat apa? Nduk. Minten. Wis pancen iki wis dadi jodhone Raden Subrata karo Cempluk. Ya to, kamangka Kakang Suramenggala kuwi rak sedulurku tunggal. Ya to, kaya sedulurmu, kowe ya sedulur kon kono. Mulane kowe kudu sabar narima. Kowe kudu sabar narima, ten pancen ki wis dadi nasibmu. Tak golekke. Hei, minten. Ten. Iki lekmu. Hei, iki bapakmu. Kowe aja gragas lho kowe. Hei, layu. Ten. Waduh. Surabendho. Iya, Kang. Sing dadekke perkara ki mung sedulurku tuwa, Warok Ngampal. Ditututi tak digone Warok Ngampal. Cetakon Mbah Mudin sih. Seko Gunawan Seto. Oh, Arep mendem piye? Najan to kaya ngopo tak kukuhi. Wis kadung kebacut. Waleh-waleh menapa? Oh. Pancen ngedak muting kulit atau si balung. Yo. Enano. Ya teko kowe. Kakang Suramenggala. Opo? Aku sing teko. Ene yo.
arek sing dadi ontran-ontran. Kakang Suro Menggolo. Aku teko ning kene ana perlune karo dapuramu. Rene nyedak. Karo penatuwa di dapur-dapuri. Rene. Kowe tansah wanen karo sing penatuwa. Si Gento. Sampean aja ngimpi. Hah? Sampean Kakang Suromenggolo. Yo, Ini. Ki Anget bolomu. Ki bolomu sak gembongan. Ah. bolo Iki kabeh. boloku konten-konten ki boloku. Ijazah nang jero. Ana Kakang. tak gegeran. Sampean ngerti to. Nek aku karo sampean ku gedene gedhe aku. Tapi luwih tuaku. Irenge Anakmu. yo ireng aku. Cilik kakean nesu budi nulak broto pancen awake cilik. Sampean ki pancen sembrono. Sembrono Kakang. Sembrono. Sampean karo aku ki rak tunggal guru. Kowe ngomong, bendo kowe ngomong. Iki wong bedali. Yo. Boloku arep apa kowe? Jur kamu. Ngene, Kang. Sampean ngerti. Suminten ki rak dadi pacangane jeung Pangeran Subroto. Seka Trenggalek. Mergo anakmu mbok torok-toroke si cempluk. Ing wusana suminten Edian turut dalan. Wis kadung tresno kepethuk nang dalan ora dadi ngopo. Ning wong sampean ki lak tunggal guru karo aku. Ya. Mestine sampean kudu duweni unggah-ungguh. Wong Jawa ki duweni unggah-ungguh Kang Menggolo. Yo, Tapi kowe padha senenge nek jenengane wong tuwa cuma ngridoi. basa ngendi meridoi kuwi? Marindoi. Nah, ora apa-apa. Mbane bringas-bringis. Yo, ketoprak ki yo ngene, meridoi. Wah, sesuk akalamune terus ning ndi kuwi? Akale budi Oh, iya. saka karepku. Oke. Ngene. Apa guru? Kowe aja mrene ngomong, Lek. Heeh. Aja kopleh meneng, Lek. Oleh jarwo iki wae. Aja meneng, Lek. Kang. Oh, Iki pancen dadak Ya. rayone. Ya to. Wis ngene wae. Dina iki ngedu kolor. Sing mati Suromenggolo apa guna? oh. Lho, Nek pancen arep ngejak meting kulit atau sing balung. Tetep Ewangi. tau judi. yo. Ewangi. Oh, iwang ngono. Yo. Ngene latihane ngene, Le. Oi. Woi, ayo. Iki nek kaya ngene ora ana bumi. Saiki ayo nyuwun karo pangeran. Semedi, budi, kekuatan. Untuk asalkanmu sebab bapakku banyak ngamal. Weh, pancen waniki. Tekaning pap. Oh, yang pulau weh. Belum beda.
Aku mati nek keri. Mati. Mati ki ra entuk mlayu. Lah wis diwehi ngerti ora gathekake. Mati ki ora entuk urip meneh. Ngebaki jagat. Noh, nek mati ngebaki jagat. Anakku si sempluk barang ki ono ndi. Kok ora ono glibete. Oh. Golekane dicepluk. Loh, kayak gini Suminten kayak. Waleh-waleh menopo jur dadi kaya ngono. Ten. Kok dadi ngono kepiye, Ten? Iki putrane sing wis toto sing wis meninggal. Kok jur dadi kaya ngono si Suminten. Ki banjur kepiye? Nek pancen ngono. Yo, sepiro kadegdayane pancen iki saka pulahe bapakne sing wis seda yo. Pancen dadi pernah tuwa tak tambanane. Muga-muga Gusti ingkang murbaing dumadi isa nuruti sira gedhe. Ya.
malih-malih menapa Dimas Subroto anggonipun nampi kewajiban kados mekaten pancen menungso urip nang alam donya bejo cilaka sing lakoni menungso urip wong kuwi ora liya tetep tanggung jawabmu. Gelem kowe nduk? Iya. Yo, wis ora dadi ngopo. Ya. Oh. Yo, dari pancen ngono. Monggo panjenengane tanggung jawabmu. Ya, dereke manggala dira bakal arep metu ana ing alun-alun.